Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ali Imran. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahman idat kang ulas asin dalam dunya lan akhirat. Sifat Allah Rahim idat kang ulas asin dalam akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lam bi muradihi. Bidzalika Allah ta'ala ku alamu dan kang luwih ngudanane bi muradi kelawan kang den karepaken Alif Lam Mim. Allah yang paling tahu apa artinya Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah tawi Allah iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illa huwa kejaba Allah al hayyu zat kang sugeng al qayyum utawa zat kang langgeng utawa zat kang langgeng oleh jumenengi ngatur makhluk. Allah tidak ada Tuhan selain Dia yang maha hidup yang terus menerus mengurus makhluknya. Allah mengatur langit dan bumi serta isinya. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzalat tawrata wal injil. Nazzala nurunaken sapa Allah 'alaika ing atas sira alkitaba ing kitab Quran bil haqqi kelawan hak musaddiqan hale kang beneraken lima maring kitab baina yadayhi ing dalem antarane ngarepe kitab sak ngarepe kitab wa anzala nurunaken sapa Allah Taurat ing Taurat wal Injil lan Injil. Dia menurunkan kitab Al-Quran kepada Muhammad yang mengandung kebenaran, membenarkan kitab-kitab sebelumnya dan menurunkan Taurat dan Injil. Min qablu Min qablu hudan linnasi wa anzalal furqan innal ladzina kafaru bi ayatillahi lahum adzabun syadid wallahu azizun dzuntiqam. Min qablu ing dalem sadurunge saking sadurunge kitab hudan hale dadi pitutur linnasi kadi menungso. Wa anzala nurunaken sapa lal furqana ing furqan dadi kitab kang bedakaken antara hak lan batil. Innal ladzina satemene wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina bi ayatillahi kelawan pira-pira ayati Allah iku lahum iku kadhe alladzina kafaru adzabun utawi siksa syadidun kang banget wallahu ta Allah iku azizun zat kang menang zungtika mintur anduweni siksa. Sebelumnya sebagai petunjuk bagi manusia dan Dia menurunkan Al-Furqan. Al-Furqan itu kitab yang membedakan antara yang benar dan yang salah. Sungguh orang-orang yang ingkar terhadap ayat-ayat Allah akan memperoleh adab yang berat. Allah Maha Perkasa lagi mempunyai hukuman. Inna Allah la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Inna Allah satemene Allah iku la yakhfa ora samar alaihi ngatasi Allah apa syai'un suwi-wiji fil ardi ing dalem bumi wala fis sama' lan ora samar ing dalem pira-pira langit. Ing dalem langit. Satemene Allah bagi Allah tiada sesuatu pun yang tersembunyi di bumi dan di langit. Walladzi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha la ilaha illa huwal azizul hakim. Wa tawi Allah iku alladzi zat yusawwiru kang ngrupakaken sinten alladzi kum ing sira kabeh fil arhami dalem pira-pira rahim. Kaifa hale kepiye hale kaya apa yasha kersa sapa Allah la ilaha ora ana pangeran iku maujud illa huwa kejaba Allah. Al-Azizu kang menang Al-Hakimu tur kang wicaksana. Dialah yang membentuk kamu dalam rahim menurut apa yang Dia kehendaki. Tidak ada Tuhan selain Dia yang Maha Perkasa, Maha Bijaksana.
والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب Watawi Allah iku alladzi zat anzala kang nurunaken alladzi alaika ing atase sira alkitab ing kitab minhu iku saking kitab ayatun utawi ana pira-pira ayat muhkamatun pira-pira kang terang dilalae Hunna kang utawi ayatun muhkamat iku umul kitab dadi punjere kitab wa ukharu tai pira-pira kang ana iku mutasyabihatun ana pira-pira ayat kang jumbuh fa amal ladina mongko ana pun tai wong-wong fi qulubihim kang iku ing dalem ati-atine alladzina zaigung utawi melempeng aimailun anil haq condong dari hak jadi melempeng iki condong kepada selain hak. Bismillahirrahmanirrahim fayattabi'una mongko anut sapa fayattabi'una mongko anut sapa alladzina fi qulubihim sing mau ma ing barang tasyabah kang dadi serupa apa mah minhu saking Bismillahirrahmanirrahim minhu saking kitab ibtigo alfitnati krana nupre fitnah wabtigo takwilan krana nupre takwile mah wama ya'lamu lan ora ngerti takwilah ing takwile mah sapa illallah kejaba Allah warasikhuna utawi pira-pira wong kang tumancep fil ilmi dalem ilmu iku yakuluna padha ngucap sapa rasikhun amana iman kita bi kelawan mata syabahaimu kulun tais kabene suci minal muhkamat wal mutasyabihat iku min ing dirobina saking ngersane pangeran kita wa ma yadzakkaru lan ora nrimo pitutur sapa illa ulul albabi kejaba pira-pira wong kang duweni akal kang sampurna. Dialah yang menurunkan kitab Al-Quran kepadamu Muhammad. Di antaranya ada ayat-ayat yang muhkamat. Ayat muhkamat itu ayat yang terang dan tegas maksudnya. Dapat dipahami dengan mudah, itu ayat muhkamat. Itulah pokok-pokok kitab Al-Quran. Dan yang lain mutasyabihat, ayat mutasyabihat itu ayat-ayat yang mengandung beberapa pengertian sulit difahami atau hanya Allah yang mengetahui. Adapun orang-orang yang dalam hatinya condong pada kesesatan, mereka mengikuti yang mutasyabihat untuk mencari-cari fitnah dan untuk mencari-cari takwilnya. Padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya kecuali Allah. Dan orang-orang yang ilmunya mendalam mereka berkata kami beriman kepadanya. Pada Al-Quran semuanya dari sisi Tuhan kami, tidak ada yang dapat mengambil pelajaran kecuali orang-orang yang berakal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana tu pengenan kula la tuji ampun melempengaken Tuhan qulubana ing ati kita ba'da idhadaina ing dalem sause oleh nuduhaken Tuhan ing kita wahab lan mugi paring Tuhan lana maring kita miladunga saking ngersa Tuhan rahmatane rahmat innaka sak temene Tuhan ang tanggih Tuhan iku al-wahhab dat akeh ngedat kang akeh paringi.
Mereka berdoa, ya Tuhan kami, janganlah Engkau condongkan hati kami kepada kesesatan setelah Engkau berikan petunjuk pada kami, dan karuniakanlah kepada kami rahmat dari sisimu, sesungguhnya Engkau Maha Pemberi. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fih, innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana doh pangeran kita innaka sak temene tuane ku jami'un nasi zat kang ngumpulaken menungso liyamin ing dalem dina la raiba kang ora ana mamang iku maujud fi dalem yaum innallaha sak temene Allah iku la yukhlifu ora nulayani Allah al-mi'ada ing janji. Ya Tuhan kami, Engkaulah yang mengumpulkan manusia pada hari yang tidak ada keraguan padanya, sungguh Allah tidak menyalahi janji. Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika hum waqudun nar. Sesungguhnya orang-orang yang kafir, bagi mereka tidak akan berguna sedikit pun harta benda dan anak-anak mereka terhadap azab Allah, dan mereka itu menjadi bahan bakar api neraka. Innal ladina sak temene wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladina iku lantuknya ora bisa nolak sapa anhum saking alladina apa amalum pira-pira bondone alladina wala auladun ora bisa nolak sapa pira-pira anake alladina. Minallah saking siksane Allah sya'an ing apa-apa to suci-suci wa ulaika tawi samete mengkono alladina iku hum utawi ulaika iku wakutun nari dadi urup-urupane neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Kada'bi ali fir'auna walladzina min qablihim kadzabu bi ayatina fa akhadhahumullahu bi dzunubihim wallahu syadidul iqab. Kada'bi ali fir'aun kaya adate keluargane Fir'aun walladzina lan wong-wong min qablihim kang sadurunge ali Fir'aun. Kadzabu padha ngorohaken sapa ali Fir'aun lan alladzina min qablihim iku mau bi ayatina ing ayat lan ayat ingsun. Fa akhadhahu mongko ngrusak ing ali Fir'aun sapa Allah Gusti Allah bidunubihim lan pira-pira dosane ali Fir'aun. Allah iku syadidul iqabi kang banget siksane. Keadaan mereka seperti keadaan pengikut Fir'aun. Jadi ali Fir'aun ki keluarga Fir'aun ya pengikut-pengikute maksudnya. Pengikut Fir'aun dan orang-orang yang sebelum mereka mendustakan ayat kami, maka Allah menyiksa mereka disebabkan dosa-dosanya. Allah sangat berat hukumannya. Qul lilladzina kafaru satughlabuna wa tuhsyaruna ila jahannam wa bi'sal mihad. Kul ngucapa sira Muhammad alladzina maring wong akeh kafir kang padha kufur kang padha kafir sapa alladzina satughlabuna bakal den kalaken sira wa tuhsyarulan bakal den kumpulaken sira kabeh ila jahannam maring neraka jahannam wa bi'sal iku saala-alane opol mihadu lemek utawi jahannam. Bismillahirrahmanirrahim. Katakanlah Muhammad kepada orang-orang yang kafir, kamu pasti akan dikalahkan dan digiring ke dalam neraka jahanam, dan itulah seburuk-buruk tempat tinggal. Qad kana lakum ayatun fi fi'atain iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mislaihim ra'yal 'ain wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha inna fi dzalika la'ibratan liulil absar. Katukana teman-teman ana iku lakum kadu sira kabeh apa ayatun tulodo fifaten ing dalem pantan loro iltakota kang padha peperangan sapa fiatain
Fi'atun tawi pantan siji kutuka telu perangan apa fi'ah sapa fi sabilillah ing dalem luhuraken agamane Allah. Wa ukhra tawi fi'ah kang meneh pantan kang meneh iku kafiratun kafir. Ya raunahum ningali sapa ukhra ing fi'ah tuqatilu fi sabilillah mau. Mislahim ing rong padane ukhra kafirah mau. Ra'yal ain kelawan ningali kang nyata wallahu ta Allah iku yu ayidu nguwataken Allah binasri lan mitulungi Allah man ing wong yasyau kang ngersake Allah inna fi dzalika sak temene iku ing dalem mengkono nasrullah li Muhammad yauma badrin la ibrotan yakti ana tulodo liul absor kaduwe pira-pira wong kang padha duweni peninggal ati. Sungguh telah ada tanda bagi kamu pada dua golongan yang berhadap-hadapan. Satu golongan berperang di jalan Allah dan yang lain golongan kafir yang melihat dengan mata kepala bahwa mereka golongan muslim dua kali lipat mereka. Allah menguatkan dengan pertolongannya bagi siapa yang dia kehendaki. Sungguh pada yang demikian itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang mempunyai penglihatan atau mata hati. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Zuzina den pais-paisi linasi kate menungso den pais-paisake linasi kate menungso apa hubus syahwati seneng pira-pira apa kekarapane ati minanisa sangka pira-pira wadon wal bani lan pira-pira anak wal qunati lan pira-pira bondo kang akeh al muqantarati kang den kumpulake minadzabi saking emas wal fiddati lan perak tasalaka wal khail lan jaran al musawamati pira-pira kang bagus wal an'am lan pira-pira raja kaya wal harsilan gogo dalika mengkono jami masabaka sakabehane sing wis dahulu atri bondo sak teruse apa jenenge anak nisa sak teruse iku mataun apa jenenge iku kaenaan iku mataul hayat dunya kaenaan urip ana donya wallahu ta'ala iku ing tahu iku ing dalem ngursane Allah khusul ma'bud tapi bagus ing bali dijadikan terasa indah dalam pandangan mereka manusia cinta terhadap apa yang diinginkan berupa perempuan-perempuan anak-anak harta benda yang bertumpuk dalam bentuk emas dan perak kuda pilihan hewan ternak dan sawah ladang itulah kesenangan hidup di dunia dan di sisi Allah lah tempat kembali yang baik. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dzalikum lilladzina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun minallah wallahu basirun bil 'ibad. Kul ngucap sira Muhammad a'unabbi'ukum ana to nyritani ingsun ing sira kabeh bi khairin lan kebagusan min dalikum saking mengkono-mengkono madkur minasyahawat lilladina bismillahirrahmanirrahim lilladina iku kadhe wong akeh ittaqo kang wedi sapa alladina kang takwa utawa wedi sapa alladina ing syirik ing darabim ing dalam mursane pangerane alladina jannatun utawi napa punika pira-pira swarga tajri kang mili ming tahdiya sangka ngisor-ngisore jannat apa lan haru pira-pira bengawan khalidina hale pira-pira kang langgeng ing dalam jannat wajwa jalan pira-pira garwa mutahharatun pira kang den suciaken waridwan lan pira-pira ridho minallah sange Allah wallahu ta'ala kubasirun dat kang ngudanani to mirsani bil ibadi lan pira-pira kawula
Katakanlah, maukah aku kabarkan kepadamu apa yang lebih baik dari yang demikian itu bagi orang-orang yang bertakwa. Tersedia di sisi Tuhan mereka surga-surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya dan pasangan-pasangan yang suci serta ridha Allah, dan Allah lah maha melihat hamba-hambanya. Allah maha melihat hamba-hambanya. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الذين rupane wong akeh yaquluna kang ngucap sapa alladzina Rabbana duh pangeran kula innana sak temene kula ta kita iku amna iman kita faghfir monggo kula aturi ngapura Tuhan lana dateng kita dzunubana ing pira-pira dosa kita wakenal mugi ngreksa Tuhan ing kita adzaban nar ing siksa neraka, yaitu orang-orang yang berdoa, ya Tuhan kami benar-benar beriman, maka ampunilah dosa-dosa kami dan lindungilah kami dari azab neraka. As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. As-sabirina pira-pira kang padha sabar was-sadiqina lan pira-pira kang temen ing dalem imane. Wal qanitina lan pira-pira kang anut ing Allah wal munfiqin lan pira-pira kang sedekah wal mustaghfirin lan pira kang nyuwun ngapura bil ashari ing dalem wektu sahur. Juga orang-orang yang sabar, orang yang benar, orang yang taat, orang-orang yang menginfakkan hartanya dan orang yang memohon ampunan pada waktu sebelum fajar. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qism. La ilaha illa huwal azizul hakim. Syahidah jelasake. Sapa Allah Gusti Allah anu sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illa kejaba Allah wal malaikatu lan nyekseni. Sopal malaikat wa ilmi lan pira kang duweni ilmu ko iman khalikan jumenengi bil qisti lawan adil. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illa kejaba Allah al azizu kang menang al hakimu tur kang wicaksana. Allah menyatakan bahwa tidak ada Tuhan selain Dia, demikian pula para malaikat dan orang-orang berilmu yang menegakkan keadilan. Tiada Tuhan selain Dia yang maha perkasa maha bijaksana. Inna ad-dina 'indallahi al-Islam wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul 'ilmu baghyan bainahum wa may yakfur bi ayatillahi fa innallaha sari'ul hisab. Inna ad-dina sak temene agama kang den ridhone indallahi ing dalem kersane Allah tumugi Allah iku al-Islam Islam. Wa makhtalafa lan ora persulayan sapa alladzina wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina alkitab kitab illa mim ba'di maja'ahum kejaba ing dalem sause oleh teka ing alladzina apal ilmu tauhid bagian krana lacut benam ing dalam antarin alladzina wa man tawi sapa ku yakfur kufur sapa man bi adilai kelawan ayat-ayat Allah fa innallaha mongko satune dosaril hisabi kang gancang oleh ngisab. Sesungguhnya agama di sisi Allah ialah Islam, tidaklah berselisih orang-orang yang telah diberi kitab, yaitu kitab-kitab yang diturunkan sebelum Al-Quran, kecuali setelah mereka memperoleh ilmu, karena kedengkian di antara mereka barang siapa ingkar terhadap ayat-ayat Allah maka sungguh Allah sangat cepat perhitungannya. Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an wa qul lil ladzina utul kitab wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama 'alaikal balagh wallahu basirun bil 'ibad. Fa in hajjuka mongko lamun padha madoni sapa alladzina utul kitab ing sira fakul mongko ngucap sira Muhammad aslam tu us masrahaken sapa ingsun wajah ing awak ingsun lillah maring Allah wa malan wong ittaba'ani kang anut man ing ingsun wakul ngucap sira Muhammad alladzina maring wong akeh tegese Yahudi Nasrani utu kang den bareng sapa alladzina alkitab ing kitab wal ummi lan pira-pira kang bodho
aslamtum ana tos manjing Islam sira utawa padha manjing Islam sira kabeh ai aslimu Fa'in aslamu kalau namu manjing Islam sira kabeh kadih tado mengko temen oleh pituduh sapa alladzina utul kitab wa in tawallau lalam mengun sapa alladzina utul kitab fa inna ma alaika mongko sak temene angemsene iku ing atas sira Muhammad al balagu tawis nekake risalah walau ta Allah kubasirun dat kang ngudanane bil ibadi lan pira-pira kawula. Kemudian jika mereka membantah engkau Muhammad, katakanlah aku berserah diri kepada Allah dan demikian pula orang-orang yang mengikutiku. Dan katakan kepada orang-orang yang diberi kitab lah ya. Jadi ada terjemahan yang insya Allah ini kurang pas. Jadi ada terjemahan di Narakutus nggak salah. Itu terjemahnya tidak diberi kitab. Insya Allah yang pas orang-orang yang diberi kitab dan kepada orang yang buta huruf itu musyrikil Arab, orang-orang musyrik Arab. Sudahkah kamu masuk Islam? Jika mereka masuk Islam berarti mereka telah mendapat petunjuk, tetapi jika mereka berpaling maka kewajibanmu hanyalah menyampaikan dan Allah Maha melihat hamba-hambanya. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladzina ya'muruna bil qisti minan nasi wa basyirhum bi'adzabin alim. Innal ladzina sa'tamane wong akeh yakfuruna kang padha kufur sapa alladzina ngufuri bi ayatillahi kelawan pira-pira ayat Allah. Wa yaqtuluna lan padha mateni sapa alladzina annabiyina ing pira-pira nabi bighairi haqqin lan tanpa hak. Wa yaqtuluna lan padha mateni sapa alladzina yakfuruna alladzina ing wong-wong ya'muruna kang perintah sapa alladzina bil qisti kelawan adil minan nasi saking manungsa. Iku fabasyirhum mongko awae weruh sira kabeh ai a'limhum tegese awae weruh sira kabeh ing alladzina yakfuruna bi adzabin kelawan siksa alimin kang nglarakake. Sesungguhnya orang-orang yang mengingkari ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa alasan yang benar dan membunuh orang-orang yang menyuruh manusia berbuat adil, sampaikanlah kepada mereka kabar gembira yaitu adab yang pedih. Ulaika alladzina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Ulaika utawi samudene mengkono-mengkono alladzina yakfuruna iku alladzina wong-wong habitat kang lebur apa a'maluhum pira-pira ngamali alladzina fitunya dalam dunya wal akhirat lan akhirat wa malahum lan ora ana iku kaduwe alladzina min nasir utawi pira wong kang nulung. Mereka itulah orang yang sia-sia pekerjaan di dunia dan di akhirat dan mereka tidak memperoleh penolong. Alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqum minhum wa hum mu'ridun. Alam tara ana ta ora weruh sira ilal ladzina maring wong-wong utu kang den paringi sapa alladzina nasiban ing bagian minal kitab sangka kitab tegese Taurat. Yud'auna halidin ajak sapa alladzina ila kitabin maring kitab ila kitabillahi maring kitabe Allah. Liyahkuma supaya ngukumi sapa alladzina Siliyakum supaya ngukumi apa kitabillah bainahum ing dalem antarane alladzina utuh sumaya tawanu limingo sapa farikun pantan minhum sangka alladzina utuh mawahum utawi farikun iku muridun pira wong kang melengos. Tidakkah engkau memperhatikan orang-orang yang telah diberi bagian kitab Taurat, mereka diajak berpegang pada kitab Allah untuk memutuskan perkara di antara mereka. Kemudian sebagian dari mereka berpaling seraya menolak kebenaran.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون ذلك mengkono tawal lawal irad mengolan apa jenenge iku melengos ya iku bi anahum kelawan sak temene alladzina utuh iku kalu padha ngucap sapa alladzina lang tamassana ora bakal ngenane ing kita apa narun neraka to geni illa ayyaman kejaba ing dalam pirang-pirang dinon ma'dudat ingkang den itung wa garahum lan bujuk ing alladzina utu fi dini ing dalam agamane alladzina utu apa ma barang kanu kang ana sapa alladzina iku yaftaruna gawe-gawe goro sapa alladzina ing ma. Hal itu adalah karena mereka berkata, api neraka tidak akan menyentuh kami kecuali beberapa hari saja. Mereka terpedaya dalam agama mereka oleh apa yang mereka ada-adakan. Fakaifa idza jama'nahum liyaumin la raiba fihi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Fakaifa moko hale kaya apa idza jama'nahum dalam nalikane ngumpulaken ingsun ing alladzina utuma liyaumin ing dalam dina lare bakang ora ana mama iku maujud ing dalam yaum maufat lan ten tuhone apa kulo nafsin sekabehane awak-awakan maing barang kasabat kang lakone apa kulo nafsin wahum hale utawi alladzina utu iku lamun ora den aniaya sapa alladzina utu. Bagaimana jika nanti mereka kami kumpulkan pada hari kiamat yang tidak diragukan terjadinya dan kepada setiap jiwa diberi balasan yang sempurna sesuai dengan apa yang telah dikerjakannya dan mereka tidak dizalimi atau dirugikan. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Kul ngucap sira Muhammad Allah madha Allah malikal mulki dozat kang ratoni kraton tuti paring tuan al mulka ing kraton man ing wong tasyau kang ngersakaken tuan watang julan nyopot tuan al mulka ing kraton miman saking wong tasyau kang ngersakaken tuan Watu izzulan mulia akan tuan man wong tasyaw kang resakaken tuan watu diluan ngasoraken tuan man wong tasyaw kang resakaken tuan biadika iku kelawan kekuasaan tuan yang dalam kekuasaan al khair utawi kebagusan wasarul tegese ya lan kaalanan innaka sak temne tuan ala kulli syai'in ing atase saben siji qadirun dat kang kuwasa. Katakanlah Muhammad, wahai Tuhan, pemilik kekuasaan, Engkau berikan kekuasaan kepada siapapun yang Engkau kehendaki, dan Engkau cabut kekuasaan dari siapapun yang Engkau kehendaki. Engkau muliakan siapapun yang Engkau kehendaki, dan Engkau hinakan siapapun yang Engkau kehendaki. Di tangan Engkau lah segala kebajikan. Sungguh Engkau maha kuasa atas segala sesuatu. tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Tuliju manjengaken tuan alaila ing waktu bengi finari ing dalam rina wa tulijulan manjengaken tuan an-nahara ing rina fil lail ing dalam waktu bengi wa tukhriju ngatoaken tuan al haya ing perkara kang urip minal maiti sanging perkara kang mati wa tukhriju ngatoaken tuan al miyata ing perkara kang mati minal hayy sanging perkara kang urip batar zuku bareng siki tuan meneh wong tasya kang ngersakaken tuan ing man bigori kisah lan tanpa hitungan. Engkau masukkan malam ke dalam siang dan engkau masukkan siang ke dalam malam dan engkau keluarkan yang hidup dari yang mati dan engkau keluarkan dari yang mati dari yang hidup, dari yang hidup dan engkau berikan rezeki kepada siapa yang engkau kehendaki tanpa perhitungan. La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dzalika falaysa minallahi fi syai'in
Falaisa minallahi fi syai'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadzirukumullahu nafsah wa ilallahil masir. La yattakhid ora kena ndadekaken sopal mukminuna wong mukmin al kafirina ing pira-pira wong kafir aulian ing dadi pira-pira kekasih ming dunil mukminin saking liyane wong mukmin wa man tawi sapa ku yafal agawe sapa mandalika ing mengkono-mengkono yattakhid mau falaisa mongko ora ana sapa man iku minallah falaisa mongko ora ana apa yafal dalika mau minallah saking agama nek kufisen suci-suci illa ang tatab kejaba ento wedi sira minhum saking kafirin tukotan kelawan wedi temenan wa yuhadirukum lan meten-meten ing sira kabeh sapa lukusun nafsu ing dadi Allah wa ila Allah lan iku maring Allah al-masyur utawi nggon bali. Janganlah orang-orang beriman menjadikan orang kafir sebagai pemimpin, melainkan orang-orang beriman. Barang siapa berbuat demikian, niscaya dia tidak akan memperoleh apapun dari Allah kecuali karena siasat menjaga diri dari sesuatu yang kamu takuti dari mereka. Dan Allah memperingatkan kamu akan diri atau siksanya, dan hanya kepada Allah tempat kembali. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wallahu ala kulli syai'in qadir. Kul ngucapa sira Muhammad ing tukhfu lamun nyamaraken sira maing barang fi sudurikum kang tetep ing dalem pira-pira ati sira kabeh au tubdu tong lahiraken sira ing ma ya'lamuhu mongko ngawuru ing ma sapa Allah Gusti Allah. Wa ya'lamu lan ngawuri sapa Allah maing barang bisa mati kang tetep ing dalam pira-pira langit wa malan barang fil ardi ing dalam bumi wallahu ta'ala ala kulli syai'in iku qadir dalam kuwasa. Katakanlah jika kamu sembunyikan apa yang ada di dalam hatimu atau kamu nyatakan Allah pasti mengetahuinya. Dia mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdharan wa ma 'amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadzirukumullahu nafsah wallahu ra'ufum bil 'ibad. Yauma tajidu ing dalem dinane nemu apa kulo nafsin saben-saben awak-awakan maing barang amilat kang nglakoni apa kulo nafsin bayane min khairin saking kebagusan muhdhara khaliden tekake wa matai barang amilat kang nglakoni apa kulo nafsin min suin bayane sangka Allah iku tawaddu demen apa kulo nafsin lau anna bainaha lamun tetep setuhune iku ing dalem antarane kulo nafsin wa bainahu lan antarane mah amadan ana pelakon baidan kang adoh wa yuhadirukum lan meden-meden ing sira kabeh sapa Allah Gusti nafsu ing dadi Allah. Wallahu ta'ala iku raufun dat kang banget welase bil ibadi kelawan pira-pira kawula. Ingatlah pada hari ketika setiap jiwa mendapatkan balasan. Bismillahirrahmanirrahim atas kebajikan yang telah dikerjakan dihadapkan kepadanya. Begitu juga balasan atas kejahatan yang telah dia kerjakan. Dia berharap sekiranya ada jarak yang jauh antara dia dengan hari itu. Dan Allah memperingatkan kamu akan diri siksanya, tak akan siksa. Allah Maha Penyayang terhadap hamba-hambanya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim.
Kul ngucap sira Muhammad, ing kuntum lamun ana sira kabeh kudu hibuna demen sira kabeh Allah ing Allah, fattabi'uni mongko anut sira ing ingsun, yuhibbukum mongko demen ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Wa yaghfir lan ngapura sapa Allah lakum maring sira kabeh dunubakum ing dosa-dosa sira kabeh. Wallahu ta'ala iku ghafur kang akeh ngapurane, rahimun tur kang alas asih. Katakanlah Muhammad, jika kamu mencintai Allah, ikutilah aku, niscaya Allah mencintaimu dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Qul ati'u Allah war Rasul fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Qul ngucap sira Muhammad, ati'u taat sira kabeh Allah ing Allah wa Rasulan ing utusan. Fa ing tawallaw mongko lamun mengo sira kabeh. Ngene, fa ing tawallaw mongko lamun mengo. Fa ing tawallaw mongko lamun mengo sapa sira, kok kufar ta kesira iso. Fa ing tawallaw mongko lamun mengo sapa sira, fa innallaha mongko satune Allah kula yuhibbu ora demen sapa Allah al kafirun yang pira wong kafir. Katakanlah Muhammad, taatilah Allah dan Rasul. Jika kamu berpaling, ketahuilah bahwa Allah tidak menyukai orang-orang kafir. Inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Inna Allah saat temani Allah iku astafa nyelir atau milih sapa Allah Adam ing Adam wa Nuh lan Nuh wa ala Ibrahim lan keluargane Ibrahim wa ala Imran lan keluargane Imran alal alamin ngalake pira-pira alam kabeh. Dzurriyyatan ba'duha min ba'd wallahu sami'un alim. Dzurriyyatan den dadekaken anak turun, kelawan den dadekaken anak turun. Ba'du kang utawi setengah dzurriyyah iku mimpaatin setengah saking kang weneh. Wallahu ta'ala iku sami'un dat kang midhanget alim tur kang udana ini sebagai satu keturunan, sebagainya adalah keturunan dari sebagainya lain. Allah Maha mendengar, Maha mengetahui. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Idh qalat ilingo ing dalam nalikane ngucap sapa Imratu Imran wadone Imran, enak istrina Imran, rabbi doh barak ingsun. Nah ini saat temen ingsun nadar ingsun laka datang panjenengan maing barang fi batni kang tetep ing dalem tan ingsun. Nah dene iki calon bayi ana ing jero wetengku, weteng kula, kandungan kula. Nadar muharron ingkang den merdekake, artine mengabdi secara penuh datang panjenengan. Jadi anak sing pengabdi. Muga-muga anakku besok menjadi anak yang ahli ibadah, mengabdi kepada engkau sepenuhnya. Fataqabbal mongko mugi nrimo Tuhan minas ingsun. Innaka sa'atan Tuhan anta gehtone ku asam udat kang midhanget ala alam utawa kang mudana ini. Ingatlah ketika istri Imran berkata, ya Tuhanku, sesungguhnya aku bernadar kepada engkau apa atau janin yang dalam kandunganku kelak menjadi hamba yang mengabdi kepadamu, maka terimalah nadar dariku, sungguh engkaulah yang maha mendengar, maka maha mengetahui. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lam bima wada'at wa laysa dzakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Falamma wadu'atha mongko semangsaning ngelahiraken sapa imro'atu Imron ha ing mamate mafibatni mo. Qolat mongko ngucap sapa imro'atu Imron, Rabbi duh pangeran ingsun, ini sak temene ingsun iku wadu'tuha ngelahiraken ingsun ing mafibatni
Ungsa hale rupa anak wadon. Wallahu te Allah iku a'lam budat kang luwih ngudanani bima kelan barang waduat kang nglahiraken sapa imratu Imran. Walaisa lan ora ana sapa dzakir anak lanang kang ingsun suprih kal ungsa godine anak wadon. Wa ini lan sak temene ingsun iku same tuha ngasmani memberi nama ngaran ingsun ing Mauludah wadon sing den lairake Maryam ing aran Maryam. Wa ini lan sak temene ingsun iku iduha nyuwunaken kareksa ingsun ing Mauludah ing Maryam mau bika kelawan tuan wa duriyatah lan ing duriyae Maryam anak turi Maryam minasyaiton sing ar-rajim kang den Bismillahirrahmanirrahim den tolane rajim den rajam rajim den tolak ayat tuludun den tak Bismillahirrahmanirrahim minasyaiton sing kang terkutuk maka ketika melahirkannya dia berkata, ya Tuhanku, aku telah melahirkan anak perempuan padahal Allah lebih tahu apa yang dia lahirkan dan laki-laki tidak sama dengan perempuan dan aku memberinya nama Maryam dan aku mohon perlindunganmu untuknya dan anak cucunya dari gangguan setan yang terkutuk. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria kullama dakhala 'alayha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqan qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min 'indillah innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Fataqabbalah mongko nrimo ing imro'atu Maryam utawa fataqabbalah mongko nrimo ing Maryam sapa rabbuha pangerane Maryam bikabulin kelawan nrimo hasanin kang bagus wa ambataha lan nyukulaken Allah ing Maryam nabatan ing cecukulan hasanan kang bagus wa kafalah lan ngramut Sulimale wa ambatalan numbuhaken Allah perkembangan ora maksudnya wa ambatalan nyukulaken numbuhaken Allah ing warna kelawan pertumbuhan hasanah kang bagus wa kafalah lan ngramut ing Maryam sapa Zakaria Nabi Zakaria kullama dakhala ing dalam semasa manjing alai ngatasi Maryam sapa Zakaria Nabi Zakaria al-mihrab ing mihrab ghurfah tu kamaran wajah tamu nemu sapa Zakaria ing dalam sandinge Maryam rezeki kala ngendika sapa Zakaria ya Maryam hi Maryam ana saking ngendi laki iku duwe sira hadza ta'ala rezeki kala mengucap sapa Maryam huwa ta'ala rezeki min intilah sang ngersane Allah. Inna Allah sa'ata min Allah ku ya rezeki paring rezeki Allah man wong ya syauka ngersake Allah ikman bigori hisang lan tanpa hitungan maka dia Allah menerimanya dengan penerimaan yang baik membesarkannya dengan pertumbuhan yang baik dan menyerahkan pemeliharaannya kepada Zakaria. Setiap kali Zakaria masuk menemuinya di mihrab kamar khusus ibadah dia dapati makanan di sisinya. Dia berkata, wahai Maryam, dari mana ini engkau peroleh? Dia Maryam menjawab, itu dari Allah. Sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada siapa yang dia kehendaki tanpa perhitungan. Hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Hunalika Bismillahirrahmanirrahim. Hunalika dalam kono-kono panggonan tegese lamaro Zakaria ityana rizqa li Maryam fi ghairi awanahi semangsane Nabi Zakaria ngerti weruh Siti Maryam iku ditekani rezeki diberikan rezeki Allah pada waktu selain musimnya.
rezeki tidak pada musimnya ya. Hunalika ing dalam kono-kono panggonan mau ta'adunga sapa Zakaria robba ing pengarane Zakaria. Kala ngendika Zakaria Rabbi duh pangeran ingsun hab mugi paring tuan li dateng kula miladunga sing ngersa tuan duriatan ing anak turun thayyibatan kang bagus innaka sak temen iku samudu aidat kang midhangetaken donga. Di sanalah Zakaria berdoa kepada Tuhannya, dia berkata, ya Tuhanku, berilah aku keturunan yang baik dari sisimu, sungguhnya engkau maha mendengarkan doa. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين. Fanadathu mongko ngundang ing Nabi Zakaria sapa al malaikatu malaikat wa wahalate malaikat wa wahalatawi Nabi Zakaria ku kok kang lagi ngadeg usali halilat sapa Zakaria fil mihrab dalem panggung atau mihrab bangunan ibadah ya Allah sak temen Allah iki basyiruka paring bebungah Allah ing sira biyah kelawan Yahya musaddiqan hale kang beneraken sapa Yahya mung bi kalimatin kelawan kalimah minallah sing Allah wa sayyidan dadi panutan wa hasulan menapa menika lumuh saking wadon ora mikir yang wadon wa nabi lan nabi minas sholih sang tengah sang wong kang saleh. Kemudian para malaikat memanggilnya ketika dia berdiri melaksanakan sholat di mihrab. Allah menyampaikan kabar gembira kepada dengan kelahiran Yahya yang membenarkan sebuah kalimat atau firman, membenarkan kedatangan seorang nabi yang diciptakan dengan kata kun jadilah tanpa ayah, yaitu Nabi Isa. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Allah panutan berkemampuan menahan diri dari hawa nafsu dan seorang nabi di antara orang-orang soleh. Qala rabbi anna yakunu li gulamu wa qad balagani al-kibar wa imraati aqir. Qala kadzalika Allahu yaf'alu ma yasha'. Kala ngendika Zakaria Rabbi do pengeran ingsun ana kados pundi yakunu tinemu to ana iku lekadu ingsun sapa gulamun anak wakat balagoni hale teman-teman tumeka ingsun apa iki baru tuwa wa mraati hale utawi wadon ingsun bojoku akhirun kang gabuk mandul. Kala ngendika Jibril kandalika iku kaya dene mengkono-mengkono al-amr perkarane dadake anak saking sira loro. Allah tawi Allah ku ya fa'alu agawe Allah dadiaken Allah maing bareng ya kang ngersake Allah ing mah. Ya Allah, dia Zakaria berkata, ya Tuhanku, bagaimana aku bisa mendapat anak sedang aku sudah sangat tua dan istriku pun mandul. Dia Allah berfirman, demikianlah Allah berbuat apa yang dia kehendaki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi ij'alli ayah. Qala ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza. ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Kala ngendika sapa Nabi Zakaria Rabbi duh pangeran ingsun ij'al mugi dadosaken tuan li dateng ingsun ayatan ing tetenger tanda-tanda lah. Kala ngendika sapa Allah ayat katawi tetenger siraku Allah tu kalima ing yen ta ora guneman sapa sira nasi menungso salah satu ayamin ing dalam telu pira-pira dina ila ramza kejaba isyarah angin isyarah wadkur lan ilinga sira rabbaka ing pangeran sira kasiran kelawan akeh wasabilan salat sira bil asyi ing dalem wektu sore wal ibkaran wektu esuk
Dia Nabi Zakaria berkata, "Ya Tuhanku, berilah aku suatu tanda." Allah berfirman, "Tanda bagimu adalah bahwa engkau tidak berbicara dengan manusia selama 3 hari, kecuali dengan isyarat. Dan sebutlah nama Tuhanmu banyak-banyak dan bertasbihlah memujinya atau sholat ya pada waktu petang dan pagi hari." وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. Wa id Quran ilinga ing dalem nalikane ngucap sapa malaikat ngendika sapa malaikat ya Maryam he Maryam innallaha satemene Allah iku istofaki milih Allah ing sira wa taharaki lan nyuciaken Allah ing sira wastofaki lan milih Allah ing sira ala nisail alamin ngalaken ing atase pira-pira wadone wong alam kabeh. Dan ingatlah ketika para malaikat berkata, "Wahai Maryam, sesungguhnya Allah telah memilihmu, menyucikanmu dan melebihkanmu di atas segala perempuan di seluruh alam pada masa itu." Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ya Maryam he Maryam uknuti ngabukti sira li rabbiki maring pangeran sira. Wasjudi lan sujuda sira warka'i lan ruku sira ma'aroki'in sartane pira wong padha ruku. Wahai Maryam, taatilah Tuhanmu, sujud dan rukulah bersama orang-orang yang ruku. Zalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik wa ma kunta ladaihim id yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim id yakhtasimun. Zalika mengkono madhkur min amri Zakaria wa Maryam iku min amba'il ghaibi saking ceritane barang kang gaib. Pira-pira ceritane barang kang gaib nuhihi mahyuaken sapa ingsun ing ambak mau ambak gaib ilaika maring sira ya Muhammad. Wa ma kunta hale ora ana tawa sira iku latahim ana ngarepe kaum sandenge kaum id yulquna ing dalem nalikane padha nguncalaken sapa kaum aklamu ing pira-pira kalame kaum. Ayyuhum utawi dindine kaum iku yakfulu ngramut sapa ayyuhum Maryam ing Maryam wa ma kunta lan ora ana sapa sira iku latem ya ana sandinge kaum id yahtasimun ing dalem nalikane para padu sapa kaum. Itulah sebagian dari berita-berita gaib yang kami wahyukan kepada Muhammad padahal engkau tidak bersama mereka ketika mereka melemparkan pena mereka untuk mengundi siapa mereka melemparkan pena mereka untuk mengundi siapa di antara mereka yang akan memelihara Maryam dan engkau pun tidak bersama mereka ketika mereka bertengkar. Melempar pena di sini sebagian mufassir yang mengartikan anak panah, artinya undian itu dilakukan dengan melempar anak panah. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. إذ قالت lan ilinga sira nalikane ngucap dalam nalikane ngucap sopal malaikat ya Maryam hi Maryam innallaha satemene Allah iku basyiruki bebunga sapa ing sira paring kabar bunga sapa ing sira bi kalimatin kelan kalimat kese putra minusane Allah ismu kang utawi asmane kalimah atau putra iku al-masihu masih Isa ya rupane Isa ta bayane Isa bin Maryam al-masihu kang akeh ngambahe lelana wajian khalik kang agung terkemuka agung fitunya ing dalam dunya wal akhirah wa minal muqarrabin setengah saking pira-pira wong kang den parekaken kabeh.
Ingatlah ketika para malaikat berkata, "Wahai Maryam, sesungguhnya Allah menyampaikan kabar gembira kepadamu tentang sebuah kalimah atau firman dari yaitu seorang putra namanya Al-Masih Isa putra Maryam, seorang terkemuka di dunia dan di akhirat dan termasuk orang-orang yang didekatkan kepada Allah." Wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa minas sholihin. Wa yukallimu lan gunumi sapa Isa nase menungso fil mahdi ing dalem miji ana bandulan wa kahlan khale setengah tua wa minas sholihin lan saking pirung kang soleh, dan dia berbicara dengan manusia sewaktu dalam buayan dan ketika sudah dewasa, dan dia termasuk di antara orang-orang yang saleh. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Qalat ngendika Maryam, Rabbi do pangeran ingsun, anna kados pundi yakunu tinemu. Ana iku likate ingsun sapa waladun anak. Walam yamsasni khale mboten ngenani demek tengenani ing ingsun sapa basyarun manungsa. Kala ngendika Allah, kadzalika iku kaya dene mengkono-mengkono al-amru perkarane. Allah tawi Allah iku yakhluqu ndadekaken Allah ma ing barang ya syau kang ngersake Allah ing ma ida qadha ing dalem nalikane ngeresaken Allah amr ing perkara kaya fa inam yaqulu mongko angin bestine dawuh sapa Allah lahu maring amr kun ana sira fa yakun mongko wujud apa amr. Dia Maryam berkata, ya Tuhanku, bagaimana mungkin aku akan mempunyai anak padahal tidak ada seorang laki-laki pun yang menyentuhku. Dia Allah berfirman, demikianlah Allah menciptakan apa yang dia kehendaki. Apabila dia kehendaki menetapkan sesuatu, dia hanya berkata kepadanya, jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Wa yu'allimuhul kitab wal hikmata wat tawrata wal injil. Wa yu'allimuhu lan mulang Allah ing Isa al-kitab ing kitab. Ay al-khat kesi tulisan. Tegese utawa tulisan wal hikmah lan ilmu nafi' wa taurat lan taurat wal injil lan injil. Dan dia Allah mengajarkan kepadanya Isa kitab, hikmah, Taurat dan Injil. Kitab di sini sebagai mufasir ada yang mengatakan pelajaran menulis dan ada yang boleh menafsirkan dengan kitab-kitab yang diturunkan Allah sebelumnya selain Taurat dan Injil. Wa rasulan ila bani Israila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idznillah wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Wa rasulan hale dadi utusan ila bani Israil maring bani Israil ani rupane ani sak temene ingsun koji tukum temen-temen teko ingsun ing sira kabeh bi ating lan gawa tetenger min rabbikum sangka pangeran sira kabeh. Ya ani rupane nek sak temene ingsun iku akhluku bisa ndadekaken sapa ingsun lakum krana sira kabeh minatini saking lempung kahai ati toiri ing kaya padane manuk. Fa angfukhu maka ndamu nyebul sapa ingsun fi ing dalem ten fayakunu mongko ana apa ten iku teron dadi manuk bidine kelawan idine Allah. Wa abrihu lan bisa marasake ingsun al akmah ing wong kang wuta asli wal abrasa lan ing wong kang lara belang. Wa ukilan bisa nguripaken ingsun almata ing pira-pira kang mati bi idine lan idine Allah.
wa unabbiukum lan bisa nyeritani ingsun ing sira kabeh bima kelan barang takulun kang mangan sapa sira wa malan barang tadakhirun nyimpen sapa sira ing mah fi buyutikum dalem pira mah sira kabeh inna fi dzalika sa'temne iku ing dalem mengkono-mengkono kemau ani akhluqu lakum minal tin sateruse layatan yakti ana tetenger lakum kadhi sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh ku mukminan padha iman. Dan sebagai rasul kepada Bani Israel, dia berkata, aku telah datang kepada kamu dengan sebuah tanda atau mukjizat dari Tuhanmu, yaitu aku membuatkan bagimu sesuatu dari tanah berbentuk seperti burung, lalu aku meniupnya, maka ia menjadi seekor burung dengan izin Allah. Dan aku menyembuhkan orang-orang buta sejak lahir dan orang yang berpenyakit kusta, dan aku menghidupkan orang mati dengan izin Allah. Dan aku beritahukan kepadamu apa yang kamu makan dan apa yang kamu simpan di rumahmu. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat suatu tanda atau kebenaran kerasulanku bagimu jika kamu orang yang beriman. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون wa musaddiqan lan hale kang beneraken lima maring barang baina yadaya kang ing dalem sadurunge ingsun minat Taurati baina saka Taurat wali ukhillalan krana ngalalaken ingsun lakum maring sira kabeh ba'dul ladzi ing setengah barang ukhurima kang wis den haramaken apa alati alaikum ing atas sira kabeh wajitukum lan teko ingsun ing sira kabeh bi ayat lan nggawa ayat mirabikum sangka pangeran sira kabeh fattaku mongko wedya sira Allah ing Allah wati unilan ngabuktiya sira kabeh ing ingsun. Dan sebagai seorang yang membenarkan Taurat yang datang sebelumku dan agar aku menghalalkan bagi kamu sebagian dari yang telah diharamkan untukmu, dan aku datang kepadamu membawa suatu tanda atau mukjizat dari Tuhanmu, karena itu bertakwalah kepada Allah dan taatilah kepadaku.